apa ta waku dewe Kang Mas tak ilangin kepiye diajeng garwanipun tiyang kathah yayi lho kok ngono to Kok garwane tiyang kathah to? garwanipun kakang yayi ya ngono suwe ra kita kan berpelukan iya kan iya iya berpelukan berpelukan kok kamu guyunya ngece Anda kalau bojone kok iso ngece ya tegese seneng orang ngece loh Mas Entrak ngewo aku padamu terus iya dek aku juga padamu dek padamu negeri Malah lagu loh. Duh dewa orang ngono orang ngene lah ngene lah Duh dewa Nah, jawata jadi dicocoknya karo romane ya. Mas Ferry aku pengen seperti itu kayak Mas Gareng sama Mama Lucy kamu mau dipangku iya oke ayo sini yes aku ini duduk mana ini nanti jangan didudukin ya enggak nanti bunyi incit gitu Anda terus aku duduk mana Mas sini mana ini dengkul nanti kalau patah di mana enggak patah nanti Beneran. kalau patah dilas nanti bener beneran ini bener Padake wesi to. sik toh aku kok wedi dhewe toh ora usah wedi enggak apa-apa beneran enggak apa-apa walah lho aku ngene iki aku lah kok iso suarane welas ono kok dadi lokor iki kepiye kok iso ngelokor lho walas ayo walas ono lho lah iso Coba nek, coba. jajal dipangku nek Kuwi masalahnya apa coba? Masalahnya apa? walas masalah maling gleyor teko kono ndledek kok iso ndeledek Masalahnya apa masalahnya? cedak sepiratif dadi lokor